Al-Baghdadi an Ibnu Mas'udin wa hadzal hadis hasanun. Kalau terjemahan dhisik mangkira kita mana ya. Barang siapa menyakiti kafir dzimmi, maka akulah yang menjadi musuhnya. Dan barang siapa aku menjadi musuhnya, maka akan aku musuhi dia besok di hari kiamat. Hadis riwayat Imam Khatib Al-Baghdadi dari Ibnu Mas'ud. Man utawi sapane wong, man utawi sapane alda iku nglarakaken sapa man dzimmiyan ing kafir dzimmi. Dzimmiyan ing kafir dzimmi, kafir kang napa jenenge ahli dzimmah kang ditanggung kaum muslimin. Kafir ya iso Nasrani, Yahudi ya sing hidup di negara Islam dan mau bayar pajak dan dilindungi hak-haknya dan dilindungi ibadah saterusé. Sing kita napa bertoleransi kepada mereka ya begitu. Fa barang siapa apa jenenge menyakiti mereka, fa ana mengko ingsun. Fa ana ingsun khosmuhu iku musuhe man. Jadi artinya musuhe Kanjeng Nabi. Jadi barang siapa menyakiti kafir dzimmi, maka akulah musuhnya ngendikan Kanjeng Nabi. Fa ana ingsun khosmuhu iku musuhe man. Wa man utawi sapane wong. Wa man utawi sapane kuntu iku ana sapa ingsun. Wa man utawi sapane wong kuntu iku ana sing khosmahu iku musuhe man. Khosmahu iku musuhe man. Khosam tu mongko musuhi ingsun wa ing man. Mongko musuhi ingsun. Khosam tu mongko musuhi ingsun madoni ingsun musuhi ingsun wa ing man. Yaumul kiamati besok ing dalam dina kiamat. Jadi itu tindakan salah. Jadi walaupun mereka kafir tetapi napa? Karena kafir kita wajib dilindungi, tidak boleh diperangi, tidak boleh diganggu. Siapapun yang mengganggu maka musuhi Kanjeng Nabi. Rohul Khatib Ibnu Mas'ud, Rohul Khatib Al-Baghdadi, hadis riwayat Imam Khatib Al-Baghdadi saking Ibnu Mas'ud hadal hadis hasan titik. Man ammana rajulan ala damihi faqatalahu fa ana bari'un minal qatil wa in kana al-maqtulu kafirun. Rawahu Al-Bukhari fi Tarikh wa An-Nasa'i an Amri bin Al-Hamaki wa hadal hadis sahihun titik. Man utawi sapane wong amanah iku ngamanaken sapa man. Man tasama amanah iku ngamanaken sapa man rajulan ing sijine wong lanang. Barang siapa mengamankan atau melindungi seseorang ala damihi ing atase getahe rajul. Ala damihi ing atase getahe rajul janji nek kamu aman di sini. Kali-kali dipateni lho iku. Sine pengkhianatan itu. Faqatala mongko mateni sapa man. Faqatala mongko mateni sapa man hu ing rajul. Fa ana mongko tuwe ingsun bariun iku lebaran tidak bertanggung jawab gak kersa nyafaati Kanjeng Nabi. Fa ana mongko ingsun bariun iku wong kang lebaran, wong kang bebasan lebaran, artinya tidak mau menolong minal qatili saking wong kang mateni. Minal qatili saking wong kang mateni, minal qatili saking wong kang mateni. Wa ing kana senajan ana, oh ya. Wa ing kana senajan ana al maktulu sapa kang dipateni. Wa ing kana senajan ana al maktulu sapa kang dipateni kafiron iku kafir. Kafiron iku kafir. Rawahu at-Tirmidzi, rawahu Al-Bukhari fi Tarikh wa rawahu An-Nasa'i an Amri bin Al-Hamaki wa hadzal hadis sahihun. Dan hadis ini sahih. Jadi hadis yang ke-8271 barang siapa mengamankan artinya memberi keamanan kepada seorang atas darahnya berjanji untuk tidak mengganggunya lalu ya ternyata membunuhnya maka aku tidak bertanggung jawab. Aku lebaran tidak bertanggung jawab dari orang yang membunuhnya. Artinya aku gak butuh kata Nabi aku tidak bertanggung jawab. Jadi dia disiksa oleh Allah, aku tidak mau menolong. Wa in kana al-maqtulu kafiran walaupun orang yang dibunuh itu kafir mu'amman, kafir musta'man yang diberi hak keamanan itu tidak boleh diganggu. Tidak boleh apa? Diganggu. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dalam kitab Tarikh, riwayat Imam An-Nasa'i dari Amr bin Hamak dan hadis ini adalah sahih. Man awad dhalatan fa huwa dhalun. Wa malam yu'arifha. Man utawi sapane wong awa iku nginepake apa jenenge? Ngungsiaken sapa man. Man utawi sapang awa iku ngungsiaken sapa man. Dhalatan ing perkara kang ilang. Ing perkara kang ilang. Dhalatan ing perkara kang ilang. Fa huwa mongko teman dhalun iku wong kang kesasar. Dhalun iku wong kang kesasar. Malam yu'arif sama-sama ora ngumumaken sapa man. Malam arif sama-sama orang merohakan tegese orang ngumumaken sapa man ha ing dolah. Ha ing dolah. Ha ing dolah. Malam arif sama-sama orang ngumumaken sapa man ha ing dolah. Rawahu Ahmad wa Muslimun an Zaid bin Khalid sing Zaid bin Khalid wa hadzal hadis sahihun. Jadi barang siapa menyimpan ya, mengungsikan artinya menyimpan barang yang hilang, maka dia itu adalah sedang tersesat. Wong sing jiko barang hilang kok terus disimpan didelikno, maka dia tersesat. Selama dia tidak mau napa? Tidak mau mengumumkannya, ya. Artinya apa? Barang yang tidak halal itu ya, dompet nyeblok terus ditemuk disimpan. Ya, segera sing duwe napa karo ditilep ya. Ini juga jadi barang siapa menyimpan barang yang hilang,
maka dia adalah orang yang sedang tersesat, yang kena dolal, selama dia tidak mau memberikan apa informasi kepada banyak orang, tidak mau mengumumkan barang yang hilang tersebut. Ini hadis ke-8272. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Imam Muslim dari Zaid bin Khalid, dan hadis ini sahih. Man awayatiman aw yatima ini semua sabara wa tasaba kuntu ana wa huwa fil jannati kahatin. Man utawi sapane wong awa iku manggonaken sapa man. Dadi ngungsi akan tegese manggonaken sapa man. Man utawi sapane wong awa iku manggonaken sapa man yatiman ing anak yatim siji. Yatiman ing anak yatim siji aw yatima ini utawa yatim loro. Aw yatima ini utawa yatim loro. Thumma sabara mun sabar sapa man. Thumma sabara mun sabar sapa man. Wah tasaba lan golek ganjaran sapa man. Wah tasaba lan golek ganjaran sapa man. Wah tasaba lan golek ganjaran sapa man. Kuntu mongko ana sapa ingsun. Kuntu mongko ana sapa ingsun ana ya ingsun wa huwa lan man. Wa huwa lan man fil jannati ing dalam swarga. Wa huwa lan man fil jannati ing dalam swarga kahata ini kaya iki driji loro. Kahata ini iku kaya iki driji loro. Artinya driji loro Kanjeng Nabi napa? Jadi antara jari tengah karo jari telun kayak begini. Artinya besok awor Kanjeng Nabi. Jadi barang siapa mau memelihara satu anak yatim atau dua anak yatim, jadi biar apa? Dia yang ngongkosi hidupnya, dia yang nanggung. Jadi memelihara anak yatim satu saja atau dua, lalu dia sabar memelihara anak yatim tersebut dan dia tidak pamrih apa-apa, tidak disalahgunakan, hanya ingin mencari ridha Allah, pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka aku kata Nabi dan dia di surga itu seperti dua jari ini, jari telunjuk dan jari tengah saya. Artinya berdampingan awar Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu At-Tabrani fil Mu'jamil Awsat an Ibnu Abbas, dan hadis hasanun. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dalam kitab Al-Mu'jamil Awsat dari Ibnu Abbas, dan hadis ini hasan. Hadis ke-8274. Man ibta'a ta'aman fala yabi'u hatta yastawfiyahu. Man ibta'a ta'aman fala yabi'u hatta yastawfiyahu. Rawahu Ahmad wa muttafaqun alaihi wan Nasa'i wa Ibnu Majah an Ibnu Umar wa hadzal hadis sahihun titik. Man utawi sapane wong. Man utawi sapane ibta'a iku tuku sapa man. Man utawi sapane wong ibta'a iku tuku sapa man ta'aman ing panganan. Ta'aman ing panganan fala yabi mongko aja adol sapa man hu ing ta'am. Fala yabi mongko aja adol sapa man hu ing ta'am hatta yastawfiya sehingga nuhuni ton bayar sapa man hu ing ta'am. Hatta yastawfiya sehingga bayar sapa man ton nepati bayar sapa man hu ing ta'am. Hatta yastawfiya sehingga nepati bayar sapa man hu ing ta'am. Hadis rawahu Ahmad wa muttafaqun alaihi wan Nasa'i wa Ibnu Majah an Ibnu Umar wa hadzal hadis sahih. Barang siapa membeli makanan, maka jangan ia jual makanan itu sebelum ia lunasi, ya, sebelum ia lunasi. Maksudnya piye? Wong durung dibayar kok wis didol, ya. Itu cara fikih. Selama dia sudah sepakat dan sudah dibeli, walau belum dibayar itu boleh dijual. Cara fikih boleh. Tetapi ini cara akhlak itu kurang baik. Beli kulaan durung bayar wis didol. Itu sah selama sudah ia terima. Kalau belum dia terima, durung ditompo kok wis didol, itu tidak sah. Belum qabdi, barang belum dia terima, kemudian dijual kepada orang lain, itu tidak sah. Harus dia terima dulu. Harus dia terima. Sekarang kan usum, apa? Orang itu memasarkan barang orang lain. Lah sing adol sapa? Nek sing adol ya yang pemiliknya, dan dia hanya sebagai apa? Pemasar, itu apa? Tukang marketing, dia simsar bayak, ya tak? Bukan apa yang menjual, itu ya tidak apa-apa, dia hanya nyalur ke menjalur untung itu prosentase. Atau barang itu sudah dibeli dia, walaupun belum dibayar, sudah apa operan tangan, itu dijual lagi kepada orang lain boleh selama sudah ada qabdu, serah terima ya, sebelum ada ya tidak boleh ya. Hadis ini rawahu Ahmad dan muttafaqun alaih, maksudnya rawahul Bukhari wa Muslimun dan Imam An-Nasa'i dan Ibnu Majah dari Ibnu Umar, dan hadis ini sahih. Man ibta'a mamlukan falyahmadillah wal yakun awwalu ma yut'imuhu al halwa'a fa innahu atyabu li nafsihi. Man utawi sapane wong ibta'a iku tuku sapa man. Man utawi sapane wong ibta'a iku tuku sapa man mamlukan ing budak kang dimiliki. Mamlukan ing budak kang dimiliki. Falyahmad mongko becik mujiya sapa man. Falyahmad mongko becik mujiya sapa man Allah ing Gusti Allah. Allah ing Gusti Allah. Allah ya Gusti Allah, hendaklah ia memuji kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai ungkapan rasa syukur alhamdulillah, ya kan? Untuk rezeki alhamdulillah.
lillah. Dan dadi napa la in syakartum la azidannakum. Man sapan ibta'a iku tuku sapa man mamlukan ing budak kang dimiliki falyahmad monggo becik muji sapa man Allah ing Gusti Allah. Wal yakun lan becik ana awaluma apa kawitane suci-suci yut imu kang aweh mangan sapa man ing mamluk al halwa iku manisan. Artinya napa? Suguhan manis. Ya kalau sekarang ya kayak roti-roti gitu, sing enak-enak lah begitu. Konyol hati sing enak. Kalau dulu zaman Nabi kan al halwa, barang sing dimasak manis apa misalnya itu. Saiki mbok tukokno apa gitu. Mau tukokno roti-roti atau buatan apa makan yang enak sekarang kan banyak sekali gitu ya. Mbok tukokno ayam geprek ora apa-apa. Ya mbok tukokno apa begitu. Mbok tukokno jus apa? Kono sogati sing enak-enak, kono sate, kono gulai, kono bakso, kono mie ayam, sembarang dia, kono burger, apa kono sembarang-barang sing cara versine, kue saya versine wong desa, apa versine wong kota, gitu kan? Kono Kinder Joy, wah tambah kono apa jenis silver, queen, tau apa kono ya, roti, apa kono begitu, barang dia. Fa innahu atiyabu, nek tiba mangan enak kan seneng gune durune pisanan, wis lodeh kangkung tok ora ana tunggal ya. Wah iki ya, itu begitu. Fa innahu monggo setuhune mau awalu maitim ala halwa diparingi dahar mau makanan manis-manis. Fa innahu mastune awalu maitim ala halwa atyabu iku luweh dadekno ridho, luweh nyenengaken. Atyabu iku luweh nyenengaken li nafsi maring atine mau mamluk. Li nafsi maring atine mamluk. Alhamdulillah cara dadi napa sebagai ungkapan rasa syukur. Dadi nek tuku apa? Tuku budak anyar iki kon wae mangan sing enak-enak. Tuku motor anyar lawe aja padha biasane gitu ya. Kan artinya ungkapan rasa syukuran gitu. Ya iku lak madadekno seneng gitu. Itu begitu. Ya, sebagai bentuk syukur nang Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa membeli budak yang dimiliki, maka hendaknya dia memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, mengatakan alhamdulillah dalam hati dan lisan, dan lah apa yang menjadi awal permulaan dia yang dimakan oleh budaknya tersebut, diberi makan kepada budaknya adalah makanan yang manis. Artinya yang enak, yang nikmat. Karena itu lebih menjadikan hatinya lebih senang. Itu ternyata ndoroku lomo ora kok wis ndorone anyar tapi apa? Nah, ini dari sini bisa ditarik kesimpulan kalau kita ada tamu ya sugati sing enak. Ya ana mantu anyar mbok sugati ra enak kabur. Gitu. Menantu baru ya dipasakno sing enak wong budak wae enak kita kan begitu ya. Mulane wong resepsinan itu biasanya ya di luar sing enak sebelahna sapi barang dia wedhus ya. Itu begitu. Kalau sing gak enak piye? Grempeng apa ora? Kok kene kok kono bangsa utuk-utuk ngene tok. Ngamong gitu, ngerti kowe utuk-utuk. Makanan sing teko beras menir kowe. Sing biasane dilawahi kempleng karo sambelnya, ana kemplenge karo sambelnya sih enak, ana kopine, semplenge sambel. Lah nek utuk-utuk fakot kan, lah kok ngene ngerti ya. Lho gitu ya. Jadi napa? Iki bab hati manusia. Rahib Ibnu Najjar an Aisyah wa hadis dhaifun. Jadi hadis ini riwayat dari Ibnu Najjar dari Aisyah, riwayat Ibnu Najjar dari Aisyah dan hadis ini dhaif titik. Man ibtahu al ilma libahiya bihil ulama'a au yumariya bihi sufaha au tuqbilu afidatun nasi ilahi fa ilan nar. Iki abot berat. Tapi ya memang seperti itu, makanya kon hati-hati. Man utai sapanong tola ibtahu iku golek sapa man, mencari sapa man. Man utai sapane wong hadis ke-8276. Man utai sapane ibtahu iku golek sapa man. Al ilma ing ilmu, barang siapa mencari ilmu. Man utawi sapane wong ibtahu iku golek sapa man. Man utawi sapane ibtahu iku golek sapa man al ilma ing ilmu. Al ilma ing ilmu liubahiya supaya nganggai. Artinya nganggai apa? Yo nganggai liubahiya supaya nganggai sapa man bi kelan ilmu. Supaya nganggai, nyaingi apa ngalahaken. Yo nganggai sapa man, nyumbari sapa man. Liubahya supaya nyumbari atau nganggai atau nyumbari sapa man bi iklan ilmu al ulama ing para ulama. Barang siapa mencari ilmu yang tujuannya untuk napa jenenge menyombongi atau napa mengalahkan para ulama, tujuannya elek. Tujuannya napa elek ya. Itu jenenge saru, ngene iki saru. Ilmu itu ndak gitu ya. Au liumaria utawa supaya madoni sapa man. Au liumaria atau supaya madoni sapa man, debat sapa man. Liumari atau supaya madoni sapa man bi iklan ilmu. Liumari atau supaya madoni sapa man bi iklan ilmu. As-sufaha ing pira-pira wong kang bodho. As-sufaha ing pira-pira wong kang bodho.
nggo nyaingi wong pinter-pinter, nggo madoni ngalahaken wong bodho. Bodho aku tak apa kuliah saat dadi doktor, engko iso ngalahno wong desaku, ya. Sing pinter-pinter iso kalah. Lho iki salah niat. Jadi makanya mencari ilmu itu lebih mudah daripada niat mencari ilmu. Niat mencari ilmu itu lebih sulit daripada mencari ilmu itu sendiri. Kita belajar itu mudah, sing luwih angel niat untuk belajar. Ya, mengajar itu mudah. Sing luwih angel adalah niat apa mengajar. Ya. Itu begitu salat karo niati salat, angel niati salat. Karena salat agar roh gerakane roh wacane iso. Tapi ikhlas di dalam salat tidak mudah, ya. Ngaji orang mengaji karo niate ngaji angel niate ngaji. Mantuk. Au tukbilu utawa madhep. Au tukbilu utawa madhep afidatun nasi apa pira-pira atine para manusa. Afidatun nasi apa pira-pira atine para manusa ilahi maring man. Ilahi maring man fa ilan nari monggo iku maring neraka. Fa ilan nari monggo iku maring neraka. Rawahu al-Hakim wal Baihaqi fi Syu'abil Iman an Ka'b bin Malikin sing Ka'b bin Malik wa hadzal hadis sahihun. Barang siapa mencari ilmu tujuannya untuk menyaingi atau ngalahke, jadi menyombongi para ulama, sekira ulama kalah, ya? Atau untuk apa jenenge mendebat orang-orang bodoh, karuan ben kalah wong bodoh ini, atau agar hati para manusia itu menghadap kepadanya, agar disanjung dan dihormati banyak orang, itu tujuannya. Maka orang seperti itu yang mencari ilmu seperti itu maka silahkan pergi ke neraka. Artinya jurusannya neraka. Mengapa jurusannya neraka? Karena dia salah niat. Jadi apa? Niatnya mencari ilmu bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Dia menyembah hawa nafsunya, bukan menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tidak mencari ridhonya Allah tapi mencari ridhonya nas. Maka orang itu ngalim boleh, ya, jadi alim boleh, tapi setelah jadi alim sombong tidak boleh. Orang itu terhormat boleh, tapi kepengen dihormati atau gila hormat tidak boleh. Tersanjung boleh, tapi gila atau suka disanjung tidak boleh. Terkenal boleh, tapi suka terkenal tidak boleh. Hubus sid, senang terkenal, hubus syuhrah itu salah. Ya, hubul madahi, senang di alam, dia panak disanjung itu juga salah. Jadi nek mondok sing suwe atau kuliah sing suwe kok ben tangga-tanggane tunduk arundine itu salah. Seperti itu salah niat. Jadi maka dikatakan bahwa niat mencari ilmu lebih susah, lebih sulit daripada mencari ilmu itu sendiri. Jadi niat mengajar lebih susah daripada mengajar itu sendiri. Maka dikatakan Rasulullah seperti ini. Lek mencari ilmu salah jalur, malah jurusannya ke neraka. Ya, jadi mencari ilmu untuk menyombongi para ulama, mencari ilmu untuk mendebat dan mengalahkan para orang-orang bodoh, dan mencari ilmu agar orang-orang tunduk kepadanya, agar disanjung dihormati, maka ini salah. Ya, ini hadis Rawahu al-Hakim dan Imam al-Baihaqi dari Ka'ab bin Malik dan hadis ini sahih. Titik. Hadis yang ke-8277 man ibtaghal qada'a wa sa'ala fihi syufa'a wukila ila nafsihi. Man utawi sapane wong ibtagha iku goleki sapa man. Man ta sapane wong ibtagha iku goleki sapa man al-qada'a ing dadi qadhi. Ya. Al-qada'a ing dadi qadhi. Man utawi sapane wong ibtagha iku golek sapa man al-qadhi yang dadi qadhi. Barang siapa kepingin mencari menjadi qadhi, menjadi nopo hakim, menjadi pejabat, ya, macam-macam ini. Wasa'ala lan jaluk sapa man fihi ing dalam qada. Lan jaluk sapa man fihi ing dalam qada. Syufa'a ing pira-pira wong kang nulungi, minta untuk didukung, minta dukungan. Fihi ing dalam qada. Syufa'a pira-pira wong kang nulungi. Wukila mongko diserahno sapa man. Wukila mongko diserahno sapa man ila nafsi maring awak dhewe man. Wukila mongko diserahkan sapa man ila nafsi maring awak dhewe man. Wa man ukriha alaihi anzalallahu alaihi malakan yusadidu. Wa man uta sapa ukriha iku dipaksa sapa man. Wa man uta sapa ukriha iku dipaksa sapa man. Wong dipaksa ndak mau jane ta. Jadi orang yang gila jabatan itu kok repot. Tapi dipaksa untuk menjabat maka dia ditolong oleh Allah. Wa man uta sapa ukriha iku dipaksa sapa man. Alaihi ing atase mau al-qada. Alaihi atase al-qada ndak mau masih dipaksa. Anzala mongko nurunaken Allah subhanahu. Anzala mongko nurunaken Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu. Alaihi ing atase man.
Untuk anzal menurunkan Allah subhanahu wa ta'ala malakan ing malaikat. Malakan ing malaikat isad di tukang manceraken to beneraken sapa malakun. Malakan ing malaikat isad di tukang manceraken to beneraken sapa malaikat wa ing man. Ora Tirmidzi anana sunnah al hadis hasanun. Isad di tukang beneraken to manceraken nglurusaken sapa malakun wa ing man. Isad di tukang nglurusaken sapa malakun ing man. Astagfirullahaladzim. Barang siapa mencari, kepingin untuk menjadi qadhi dan bahkan minta dukungan banyak orang untuk mencapai jabatan itu demi uang, maka dia akan diserahkan oleh Allah kepada dirinya. Artinya tidak ditolong oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mbah urusannya dewi. Dan apa orang yang dipaksa untuk menduduki qadha menjadi qadhi, Allah karim ya Allah. Ya barang siapa dipaksa sebetulnya tidak mau tapi akhirnya mendapat jabatan itu, dia tidak ingin sama sekali, teman iku apa memang harus ada yang menduduki, dia terpaksa, maka Allah akan turunkan malaikat untuknya yang membimbingnya, malaikat yang marahkan mana benar mana salah. Dia akan dibimbing oleh malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis riwayat Tirmidzi dari Anas dan hadis hasan titik. Mani betulia min hadhil banati bisyai'in. Man utai sabang ubtulia iku dicoba sapa man. Man utai sabang ubtulia iku dicoba sapa man. Min hadhil banati saking iki pira-pira anak wadon. Min hadhil banati saking iki pira-pira anak wadon bisyai'in kelawan suwiji-wiji. Bisa yang langsung cici wong Arab kuno, aku nanti anak wedok emoh kan ya. Jadi Kanjeng Nabi memperjuangkan hak-hak wanita luar biasa gitu, luar biasa. Itu Rasulullah gitu. Ya, min hadil banati saking iki pira-pira anak wadon bisa yang langsung cici. Fasana mengbagusi sapa man. Fasana mengbagusi sapa man. Bisa yang nasuji fahsan namung bagus sapa man ilaihinna maring mau banat, ilaihinna maring banat kunna mongko ana sapa banat, kunna mongko ana sapa banat lahu maring man ana iku sitron iku tutup ta aling-aling ya, sitron iku tutup ta aling-aling minan nari saking neraka. Rawi Ahmad wa muttafaqun alaihi wan Nasa'i an Aisyah radhiyallahu hadis sahih. Barang siapa diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dari anak perempuan ini, mbah karena apa macam-macam ya, tapi dia anak wedok-wedok, yo nuntut ngene, atau adalah tidak longgar rezekinya, kebutuhannya macam-macam, yuk kudung, yuk sandal, yuk tas macam-macam gitu. Dan dia sabar, lalu dia berbuat baik kepada anak-anak perempuan tersebut, ya, itu begitu. Kunna lahu sitran minan nar, maka anak-anak perempuan tersebut adalah apa jenenge penghalang baginya dari api neraka. Jadi apa? Dia anak wedok-wedok merugi apa? Mari gampang namplek swarga, mboten anak lanang gitu. Bapak, dulu di zaman jahiliyah itu apa orang Arab tidak suka banget dia anak wedok diberi hak hidupnya luar biasa gitu. Rawah Ahmad, hadis ini diriwayatkan Imam Ahmad dan Imam Bukhari Muslim sepakat serta diriwayatkan Imam Nasa'i dari Aisyah dan hadis ini sahih. Manuk tulia bil qada'i bainal muslimin faly'adil bainahum fi lahlihi wa isyaratihi wa maq'atihi wa majlisihi. Rawah Ad-Daraqutni wa Tabrani fil Mu'jamil Kabir wal Baihaqi an Ummi Salamah wa hadis dhaifun. Man utawi sapane wong. Man utawi sapane ubtulian iku dicoba sapa man. Man utawi sapane ubtulian iku dicoba sapa man. Bil qada'i kelawan dadi qadhi. Bil qada'i kelawan qada dadi qadhi, dadi hakim. Bainal muslimina ing dalam antarané pira-pira wong Islam. Bainal muslimina dalam antarané pira-pira wong Islam.
Minal muslimina, bainal muslimina dalam antara berbangsa Islam. Man utawi sapane wong ubtulia iku dicoba sapa man. Ubtulia iku dicoba sapa man bil qada kelawan dadi qadi. Bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Falyadil mongko becik adil sapa man. Falyadil mongko becik adil sapa man. Falyadil mongko becik adil sapa man. Bainahum ing dalam antarane muslimin, bainahum ing dalam antarane muslimin. Filahdihi ing dalam ingetone man. Ing dalam apa? Ningaline man, keliri eman asline ya. Filahdi ing dalam keliri eman tegese apa jenenge ningaline man. Ya ningaline man. Dia ora oleh sitok didelok suwi wong ayu, sitok delok diluk elek gitu. Ya. Sitok nom dingetno ya. Sitok tuwa ora tau dingetno ndak boleh. Sing sugih dingetno terus sing fakir ini gak adil. Wa isyaratihi lan isyara iman. Wa isyara lan isyara iman wa maqati lan nggon lingge iman. Wa maqati lan nggon lingge iman. Wa majlis lan majlis iman. Nggon lingge majlis disamakan. Rawahu arwahu At-Taruqutni wa Tabrani fil Mu'jamil Kabir wal Baihaqi an Ummi Salamah hadis dhaifun. Jadi barang siapa dicoba oleh Allah, diuji oleh Allah dengan menjadi qadhi. Jadi qadhi itu ujian. Jadi pejabat atau pangkat atau kedudukan macam-macam di masyarakat itu juga ujian Allah Subhanahu wa taala. Bukan kenikmatan jadi lurah, kenikmatan jadi camat, kenikmatan enggak. Itu bukan menduduki jabatan macam-macam itu bukan kenikmatan, murni kenikmatan bukan, tapi amanat Allah dan ujian Allah Subhanahu wa taala. Liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala ya. Itu seperti itu. Orang kok dinikmati syukuran macam-macam, mungkin kok amanat kok. Salah ya bahaya kok. Ya, barang siapa diuji oleh Allah dengan menjadi qadhi di antara kaum muslimin, maka hendaknya ya adil di antara mereka. Ya adil di antara mereka dalam melihatnya, isyarahnya, tempat duduknya, majelisnya, semuanya harus adil, berimbang. Hadis ini diriwayatkan Imam At-Taruqutni dan Imam At-Tabrani dalam Mu'jamil Kabir, begitu juga Imam Al-Baihaqi dari Ummi Salamah, dan hadis ini dhaif. Famani betulia bil qada'i bainal muslimina falyarfa sautahu ala hadil khusmaini ma la yarfa ala al-akhari. Rawahu At-Tabrani fil Mu'jamil Kabir wa rawahu Al-Baihaqi an Ummi Salamah hadal hadis dhaif. Mani betulia, man itu sapa wong ubtulia. Man betul ya, man utawi sapane wong. Man utawi sapane ubtulia iku dicoba sapa man. Man utawi sapane ubtulia iku dicoba sapa man. Bil qada'i kelawan dadi qadhi. Bil qada'i kelawan dadi qadhi. Bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Fala yarfa mongko aja mbanteraken sapa man. Man utawi sapane wong ubtulia iku dicoba sapa man. Ubtulia iku dicoba sapa man bil qada'i kelawan dadi qadhi bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Bainal muslimina ing dalam antarane pira-pira wong Islam. Fayarfa mongko ora kena banderaken sapa man. Sautahu ing suarane man. Ala hadil husmaini ing atas asine wong kang permusuhan loro. Ala hadil husmaini ing atase salah sine wong kang permusuhan loro. Ora kena banter nama kelawan uli ora banter no sapa malerfa kelawan uli ora banter no sapa man. Kelawan uli ora banter no sapa man. Kelawan uli ora banter no sapa man. Alal akhari ing atase kang liyane. Tama kelawan perkara lairfa kang ora banter no sapa man ing mak kena. Malerfa kelawan uli ora banter no sapa man alal akhari ing atase kang weneh. Barang siapa diuji oleh Allah menjadi qadhi di antara kaum muslimin, maka dia tidak boleh mengeraskan suaranya terhadap salah satu di antara dua orang yang sedang bersengketa, ya, berselisih, ya, dengan seperti apa yang ia tidak keraskan kepada yang lain. Ojo sing sitok halus, sing sitok sentak-sentak. Yang satu halus, yang satu dibentak-bentak itu kan tidak adil. Ya, mboten adil. Qadhi itu resikonya harus adil, gitu. Enggak adil ya, itu resikonya macam-macam itu tadi. Bapak-bapak, dia memang dipercaya, gitu. Dipercaya, mulai dia harus mengambil tindakan bijak. Kadang-kadang kenapa? Jadi kadang adil tidak bijaksana. Jadi ya begitu. Bilang adil ihsan tidak muncul, ya kadang-kadang apa? Ya macam-macam sebabnya. Karena hubud dunia. Ya. Karena dari sekarang kan apa? Hubud dunia rasulullah khotiatin. Hubud dunia adalah awal dari segala kehancuran kesalahan itu. Jadi pokok dari kesalahan adalah hubud dunia. Biasanya menghalalkan segala cara dengan macam-macam.
Rawahu At-Tabrani wal Baihaqi an Ummi Salamah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dalam Mu'jamul Kabir dan Al-Baihaqi dari Ummi Salamah adalah hadis dhaif dan hadis ini dhaif. Man ubtuliya fasabara wa utiya fasyakara wa dzulima fa khafara wa dzalama fastaghfara ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Man utawi sapane wong ubtuliya iku dicoba sapa man. To kang dicoba sapa man kang ya. Man utawi sapane ubtuliya kang dicoba sapa man. Man utawi sapane wong ubtuliya iku dicoba sapa man. Oh fasabara nuli sabar sapa man. Fasabara nuli sabar sapa man. Wa uti alan diparingi sapa man. Wa uti alan diparingi sapa man. Fasyakara nuli syukur sapa man. Fasyakara nuli syukur sapa man. Manu betul ya. Manu tesapan ubtuliya iku dicoba sapa man fasabara. To kang dicoba ya. Jadi kok khobar burine ora jawab ya. Man tesap utawi wong ubtuliya kang dicoba sapa man fasabara nuli sabar sapa man. Wa unti alan diparingi sapa man fasyakara nuli syukur sapa man. Wa dzulima lan dingani ngoyo sapa man. Wa dzulima lan dingani ngoyo sapa man fa ghafara nuli ngapura sapa man. Dianiaya mau mengampuni. Wa dzulima lan dianiaya sapa man fa Allah faghfara ngapura sapa man. Wa dzalama lan ngani ngoyo sapa man. Kadang manusa gak duwe dolime barang. Wa dzalama lan ngani ngoyo sapa man. Wa dzalama lan ngani ngoyo sapa man. Fastaghfara mongoli istighfar sapa man. Fastaghfara mongoli njaluk ngapura sapa man. Ulaika iku utawi mengkono man ibtuliya. Ulaika iku utawi mengkono man. Ulaika iku utawi mengkono man lahu man. Al-amnu apa? Astagfirullah. Lahum tetap diman kedhe ulaik ya. Ulaika iku utawi iku mauman lahum tetap di ulaik al-amnu utawi aman. Aman dunya aman akhirat. Wa hum muhtadun wa hum halu utawi ulaik. Wa hum halu utawi ulaik muhtadun iku pira-pira kang oleh pituduh. Muhtadun iku pira-pira kang oleh pituduh tadi tidak tersesat. Rawahu Tabrani wal Baihaqi fi Syu'abil Iman an Suhairata wa hadzal hadis hasan. Barang siapa dicoba oleh Allah lalu sabar, barang siapa diuji oleh Allah lalu sabar dan diberi lalu syukur dan dizalimi lalu mau mengampuni dan mendolimi lalu minta ampun, minta maaf, minta ampun istighfar, maka mereka itulah orang yang mendapat keamanan dan mendapat petunjuk. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Tabrani wal Baihaqi fi Syu'abil Iman an Suhairata dari Suhairah dan hadis ini hasan. Man ubliya bala'an fadzakarahu faqad syakarahu wa in katamahu faqad kafaruhu. Man ubliya man utawi sapane wong ubliya iku diparingi nikmat sapa man. Un'ima alaihi bi nikmatin iki di sini nikmat asli. Man utawi sapane wong ubliya iku diparingi coba tegese nikmat sapa man. Ubliya iku diparingi bala tegese diparingi nikmat balaan ing siji nikmat. Ya, balaan ing siji nikmat. Un'ima alaihi bi nikmatin. Ya. Jadi barang siapa diberi cobaan kenikmatan oleh Allah. Man utawi sapane ubliya iku diparingi coba balaan lawan coba kenikmatan sapa man. Fadzakara mongko nuli fadzakara mongko nuli eling sapa man hu ing balaan ing nikmat. Fadzakara mulai nyebut to eling nutur sapa man kena. Fadzakara mongko nuli eling to nutur sapa man hu ing balaan fakat syakara mongko temen syukur sapa man hu ing balaan. Oh ya Allah. Fadzakar mongko nuli nutur to nyapa wong eling nyebut to wong eling sapa man hu ing dadi la in syakartum la azidannakum. Fakat syakara mongko temen syukur sapa man hu ing balaan.
Fakat syakara mongko temen syukur sapa man ing balaan. Wa in kata malah mendelikaken sapa man ing balaan. Wa in kata malah lamun delikaken menyembunyikan sapa man. Wa in kata malah lamun delikaken atau menyembunyikan sapa man faqad kafara. Mongko temen kufur sapa man ing mau balaan. Faqad kafara mongko temen kufur sapa man ing balaan. Rawahu Abu Dawud wa Diya'u al-Muqaddasi an Diya'uddin al-Muqaddasi an Jabirin wa hadal sahih. Jadi barang siapa diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kenikmatan ini diceritakan atau diingat wa amma bi ni'mati rabbika hadis ya anishkurli wali walidayya ilayal fasir, menampilkan rasa syukur kepada Allah bisa diungkapkan dengan bahasa atau kosa kata ya, bisa diungkapkan dengan cita-cita macam-macam. Oh, astagfirullah, ya. Nah, maka dia telah mensyukuri nikmat tersebut, dan barang siapa menyembunyikan, gak dimunculkan, gak diketono, ya. Fakat syakaroh. Barang siapa menyembunyikan kenikmatan itu, menginfakkan, tidak mau menceritakan, tidak mau. Artinya apa? Ingat itu bahwa ini pemberian Allah. Lek kata wa aqimus salata wa atuz zakah wa atital qurba haqqahu wal miskin wa ibnis sabil wa la tubadzir tabdzira innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin wa kana syaitanu lirabbih kafura. Dari ayat-ayat yang lain berarti untuk apa syukur? Untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur. Faman kafar, barang siapa menyembunyikannya, gak gelem syukur, semenengahe Rasulullah tok kaya orang tok kenikmatan, ya, bakat kafar mongko temen kufur sapa man. Maka dia telah mengkufuri nikmat tersebut. Hadis ini diriwayatkan Imam Abu Dawud dan Imam Dia Al-Muqaddasi dari Jabir bin Abdullah, dan hadis ini sahih. Wa man ata al-masjid li syai'in fa huwa hadduhu. Man utawi sapane wong ata iku nekani sapa man man tasapano ata iku nekani sapa man al-masjid ing masjid. Al-masjid ing masjid. Ali saen krana siji ning perkara. Isaen krana sing perkara. Allah karim. Al-masjid ing masjid isyain krana siji krana suci-wiji. Fawam tasain hadhi ku bagian iman. Barang siapa datang ke masjid untuk sholat, ya pahalanya pahala sholat. Kalau untuk sholat dan i'tikaf, pahalanya sholat dan i'tikaf. Kalau untuk sholat dan mendatangi rumah Allah, ya, mensyukuri, ya, untuk loro. Kalau dia ini niatin pergi ke masjid, niat jamaah dan niat ngaji, niat wiridan di sana, niat i'tikaf, ya, niat kalau ada orang bodoh maka nanti tak nasihati. Ya, untuk apa? Untuk pahala banyak. Termasuk mau? Ya, macam-macam. Ya, lu nggak masjid gue nonton tok. Kan ada ya untuk selfie. Ya, upahnya bagiannya hanya selfie. Masjid itu selfie sertaga, pinggir robo, pinggir jam, pinggir mimbar, macam-macam. Kalau untuk selfie saja, ya untuknya ya selfie itu. Ya, bahkan nanti satu kita. Masjid tinggal apa? Tinggal lu apa tak? Setar versi kan. Rawahu Abu Dawud an Abi Hurairah wa hadis dan hadis ini. Jadi barang siapa datang ke masjid untuk satu tujuan, maka ya tujuan tersebutlah yang menjadi bagiannya. Allahu Akbar. Rawahu Abu Dawud an Abi Hurairah dan hadis hasan. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud dari Abi Hurairah dan hadis ini hasan. Wallahu alam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa la yusalli wa sallim daiman abadan
على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب والذي ترجى شفاعته بكل هول من الأهوال المقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم